Saiki negaramu wis bedah. Ramamu wis tak pateni ana ing madyaning apa? Peperangan. Ana ing paprangan. Piye? Wangsulan aja meneng wae. Ngeses ya kena. Kowe wis wani mak mejahi bapakku. Wes. Kowe ngono kowe? Mreh. Kowe tega. Maju terus Gusti. Maju terus Doro. Kowe iki arep Wah. ngepek bojoku. Sik. Iki Bandungnya kok jirih banget to iki. Ayo terus. Terus Gusti. Terus Gusti. Terus. Kowe tega. Ya. Mbak. Bapak. Modar. Heeh. Kowe iki arep ngepek bojo aku ngapa bapakku to pateni? Ning kok suwe-suwe urip meneh. Ora ono. Tambalan jatah gawe isin lakake golekno salin kok ditotol pitik yuk hey oh enggal bapakno tak gelarno kloso tambalen jatah gawe isin lakake golekno salin kok ditotol pitik ya, monggo. Jumeneng Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Jumeneng wonten ngajeng. Elisa sinden blesteran. Mbak Elisa saking Lambili. Wong sinden kok nek nyuwara pertama kali ki mbok inje kok. Yeh. Inje wis teng ngono. Lah iya. Napa? Tak takoni kowe mau sida umbah-umbah ning kali ora? Sida ora mau umbah-umbah aku ngising barang. Tandani ning kene nek ngising khusus, Pak. Tandani. Sik. Nyun ngapunten para lenggah. Nyun pangapunten bapak-bapak. Menika kanthi pancen boten saged basa Jawa krama. Mergi menika asline blesteran dadi nek ngono kuwi ora diomongke. Apa sing bener napa sing bener napa? Bebucal. Iya, ning kene nek bebucal kuwi kas, Pak. Kase kuwi iso kaya sepur. Ning kene nek bebucal kuwi ning ruangan terbuka. Nggawa ember. Terus mengko ning kono ana kotak-kotak, Pak. Cecahe papat to. Wes mengko ning kono karen dodong ngene. Terus ning kono ana kalene. Mengko sing ngarep dhewe kan miline ngarep. Mengko sing mburi iso weruh deleke sing ngarep weruh deleke sing mburi. Ngono, karo isis Pak ana angine weh. Syahdu pokone. Ora sik ngejak kowe nang nggon kaya ngono mau sapa? Lah aku yo jajah desa aku ki. Mlaku-mlaku to kowe mau. Mlaku-mlaku ndelok brambang. Terus dolan, terus kuwi mau karo ajar ngising ning ngono. Soale nek ora ya kuwi mau ternyata carane beda-beda nggon-nggonan. Wah, jan aku wis bola-bali njalukke ngapura wong lho iki mbok ya di BAB. Terus saiki nge. Bebucal, sorry, bebucal. Karo nek nembung karo wong ki nek nang daleme wong liya ki ora ngono kuwi. Pripun? Aduh Bu, ajeng nderek wonten wingking ngono. Oh, kuwi ra ning dalem kok. Ning jaba ruangan terbuka nyawang gunung ning kono Sumbing Sindoro. Wah, isis ning kene. Wah, mantap pokoknya. Tenan. Wah, mau tak ajak ra gelem padahal aku sepur-sepuran karo Mbak Ika.
gayeng pokoke. Payah. Wis. Iya. Aku jane seneng ngejak kowe ming tata kramamu iki lho sing ora ana. Iya. Pripun? Iya wis alon-alon ku dilatih mboko sithik karang ya. Anu apa-apa ki perlu bertahap. Lah iya. Soale tembung kaya ngono iki aja disebutke ning pahaman gedhe. Ya tapi senenge Pak asik soalé kan kuwi ya khas wong kene ya kaya ngono kok. Iya. Budayane dhewe-dhewe. Ya kuwi karang ya nek sing sarung isine. Wis to. Kuwi ne to, dadi kandare diganti bebucal. Bebucal. Iya. Ya. Ngono diomongke sak nggon-nggon ora. Ane ya bener bocah nek dikandani lah jenenge kuwi apa kon jenenge apa Pak ngono. Ya wis ben ora. Iki ana sing nyuwun podang kuning. Podang kuning. Ya. Tapi mau wonten meleh sik di transfer wau. Terus sik pundi? Mengke bali. Niku kula kon duet kalih Mbak Ika lho. Heeh, mengko duet ro Ika, sing transferan kok duet ro Ika, sing anu saiki podang kuning sik. Saniki podang kuning. Nggih. Iki yo ora ana dite. Mboten napa-napa wong nggih ning ten riku ya dipakani dia. Kosong iki lho. Oh, niku saking sinten? Pak Kembar. Pak Kembar kan sampun dipakani diwedangi. Nek ra tak apusi ndak ming dijaluk. Diapusi bulane, berarti mau ana isine berarti nih. Ana. Kaya kuwi abang-abang kuwi? 200. 200. Kuwi saka Pak Kembar. Sijine sing 150. Ki 150 ki panjalukan iki mau lho. Oh iya. Apa jenenge iki? Gonjing miring. Gonjing miring. Ya, 150. Nggih. 200 Pak Kembar. Ya. Nggih, niku disimpen mawon Pak Benjang tesih kathah ajeng den pom bensin kathah mengke panjenengan bawon sing beto. Kan kita masih tur, masih lanjut ning Magelang isih, ning anu isih. Pak Seno wae sok nek aku ngising kare ngomong, "Pak, temper 2000." Pak, 2000 ngono paringi. Ari ngono ngapura. Nya, digawa wae aku gah kon ngijolke dit 2000-an. Walah ya wis lah iki engko Engko aku nek nggawa dit 200 wis tok undha-mono tekan jagat ngendi-endi kok. Ku anggere muni anu apa. Sik 200 wingi rung dikai, Pak. Wah, mongko ning ngarepe wong akeh ra yo isin ta aku. Iya. Wis gawanen dhewe ra. Nggih, terseman won. Ya. Nadyan wujud temong peksi Neno goleki si podang kuning neno ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awane ngomah wis ora kerasa
Yuk. Sampun kaaturaken. Ayo sing cetha. Wong wedok kok omongane tak. Nggih. Sampun. Sampun Pak Sena. Sampun Pak Sena. Podang kuning sampun dipun aturaken. Podang kuning sampun dipun aturakenipun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nah, kagem para lenggah. Kagem para lenggah. Kagem para lenggah. Para lenggah. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Menawi kala wau omongan kula radi jorok. Menawi omongan kula wau radi jorok. Sewu-sewu kalepatan nyuwun diparingi pangapunten. Sewu-sewu pangapunten. Sewu-sewu kalepatan. Sewu-sewu palepetan. Palepetan jengkolmu mlocot. Apa? Kalepatan kok palepetan. Sewu-sewu kalepatan. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Kula dereng apal basa Jawi. Kula dereng apal basa Jawi. Ngono kuwi nyenengke, men. Ngono kuwi nyenengke. Wis. Wis. Ling andane iki wis. Nggih, wis, Pak. Ya, kowe ora entuk lunga sike. Oh, mriki. Pamundutan sing iki caping gunung karo Mbak Ika. Oh, nggih. Sendika dawuh. Ngono kuwi lho nyenengke. Yuk dikancani ik. Ya. Wong loro Nya, tak kei sisan kok ndak repot pikiranku. Iya. Ngurusi wong loro malah bubrah. Oke. Nya iki tamani didom wong loro. Siap. Ya. Wah, lumayan. Alhamdulillah. Rezeki. Sesuk nggo kulak sayur ya, Mbak. Kok kulak sayur? Ya kulak sayur ning kene murah didol ning kutho. Diaturke matur nuwun. Oh, matur sembah nuwun, Pak. Pak Tris. Tristianto Klaten. Saka ngendi? Klaten. Ya. Ampun kapal benjang malih nggih, Pak. Hari iki ana pamundutan meneh. Niki enten produk bawang putih bubuk Desa Petarangan. Kagem ibu-ibu waranggana dari Mas Panji Renova. Nyuwun kelagon nderek kemawon. Matur sembah nuwun. Oh ya, iki jebulna bubuk bawang putihnya, Mbak. Iki ditambahi dienggo pesinden. Iya. Nek nggo pedes-pedes. Ha iya. Ki nek kaya dienggo ganti bedak ya ora apa-apa nek baratus kae di. Teneh wahing. Ha iya.
Nggo ganti bedak. Iya. Nek 200 kae dipur-purke. Men panas. Iya. Yo. Ben rapi pencoki Dracula. Heeh. Iki nyuwun Pak Trisnanto caping gunung. Yo. Dibawani genti genten jengglengke. Yo, men gayeng. Yo. Neno salah siji sik Mbak Ika apa Mbak Elisa? Yo. Saben bengi nyawang Jengglenge mantep. Yo ganti Elisa. Yen memajang mung karo janur kuning. awas. Yo. Genti Mbak Ika. Ya, Sulawesi mungsuh Wonosari. Ya. Ya. Kembang wae. Ya. Genti Sulawesi Lambelu. Ya. Pacitan Toli-toli. Sarwi jana panas. Ya. Lanjute sapa? panas udan. Ya, iki anu sapa Elisa diajari parian kanggo desa anu dusun Petarangan. Ya. Nggih. Kula riyen nandur apa? Bibite rono bawang nandur bawang. karo nandur kates. Naro nandur kates terus. Warga masyarakat Petarangan mugi tambah sukses. Amin. Ya. Ayo Sa, kowe kudu iso ngono kuwi kudu iso kanggo Ya, dusun saya. Petarangan. Ayo mikir. Oke. Oke. Pak Seno edan Wah, lah Yes. malah wis lho kok iki. ora katokan. Katokan wae kok. Kan ora katokan. Iki Katokan ora katokan, aku ya ora katokan iki jarian jenengane. Jarian. Oh iya, ini rak njero katokan. Oh iya. Mugi desa Petarangan tansah lumintu karaharja. Amin ya. Ayo sisan wae sindene sing saka pojok kono. Ya, dikon parikan kabeh. Ayo. Mikir ora mung ngantuk-antuk. Ibu Neti Sulandari. Sapa jenenge? Ibu Neti Sulandari. Waduh. Gayane Ibu Neti Sulandari. Nek saka kadoan krungune rak Ibu Pleki Sulandari. Pleki. Ayo. Gawe jugangan, nggo mendem sampah. Nggo mendem sampah. Terus? Mugi warga Petarangan Heeh. tansah
tansah gemah ripa. Amin apik ya. Kene jajare kene. Lah iki sing tak susulke sinden kowe. Ki engko sinden petuk iki. Ayo guys. Arian. Ya, Pak. Siap. Ya. Duar. Tak mikir, Pak, mikir. Oh ya mikir. Iki sinden luwih keras iki. Underbone. Heeh. Keras kok underbone. Ketemu langganan. Teng desa mriki. Teng desa mriki terus. Mau apa iki, Pak? Jenenge. Mugi desa Petarangan. Heeh. Tansah lestari. Apik, amin jejere. Amin. Amin. Wis ben kowe wae. Sinden Jatilan kok soalnya. Yo. Bacute Mbak Ayu. Bubur ketan. Bubur ketan. Wadahi panci. Wadahi panci terus. Mugi warga Petarangan. Apa ya? Piye? Murah rezeki. Amin. Nah wis. Aku parikan kok urung kecekel kok wis diomongke. Bareng anu apa ya? Warga Petarangan wadahi panci. Ayo. Ora gelem ayo. Jejere Mbak Cita. Nonton Jatilan Karo bojoku. Heeh, terus tegese apa kuwi? Warga Petarangan. Heeh. Warga Petarangan apa? Mugi rahayu. Oh, mugi rahayu. Ayo Mbak Tika. Ya. Ki ngopo cah loro ki doting njero-njero. Lho mengko get tutupan iki kamerane. Apa? Ketok kamerane ya, Ketok Pak. kamera. Wah iya di streaming kok ya. Biayi sak donya padha mresani kabeh. Yo Mbak Tika. Ngombe tegan. Apa? Ngombe tegan. Ngombe degan terus. Neng dhuwur kasur. Lho. Teles no. Teles. Ayo etok-etok iki lagi males. Mager, males gerak. Mager, males gerak. Iya, tadi ngombe degane ning dhuwur kasur. Terus Mugi desa Petarangan. Heeh. Tansah subur makmur. amin. Ayo jejere Mbak Ria. Ya. Yo, Numpak jaran. numpak jaran. Jaran Kepang. Jaran apa mawon? Heeh. Numpak jaran terus. Neng desa kono. Oh, ning desa terus. Warga Petarangan. Heeh. Mugi bagya mulya. Wah, apik iki. Ning desa kono iso bagya mulya. Panasutan ya. Oh, wiraswarane urung. Ayo. Ya ya ya. Wah, Elisa bungae. Nek ana wong kesiksa bungae. Ayo. Ya, sisan apa wiraswara loro. Wiraswara iki termasuk sinden ning sinden lanang kaya nggon eblek barang kena sinden lanang. Ayo, Karna apa gul dhisik? Ya, ya. Modiar ora kowe. Kapokmu. Dolan. Piye? Dolan-dolan. Nyambut gawe kok dolan-dolan. Neng guwa sarangan. Ning guwa sarangan terus. Lumintu Karaharjan. Heeh. Warga Petarangan. Wah, diwalik iki jane. Jane ya digawe warga Petarangan. Lumintu Karaharjan Karna ya. Senengane ku walik kok bocah. Ya, jejere Mas Egul. Mangan ketan. Mangan ketan. Semangat Mas Egul, semangat. Ayo, mangan ketan terus apa? Padake nyambut gawe kok ming arep eleyeh-eleyeh. Ayo hae. Mangan ketan. Heeh. Ora dimamah. Ora dimamah. Atene mendelik matane. Desa Petarangan. Heeh. Tansah gemah ripa. Tansah gemaripa. Sing ngendang, ayo. Nek
Nek rata-ratani ngene iki ndak mung do arep santai-santai. Ya sing ngendang ayo. Pak Rebo ya. Lagi jangan. Jangane bayem. Mesti ayem tentrem. Leres. Nah. Ayo diteruske. Desa Petarangan. Ayem. Tansah ayem tentrem. Sing genter. Ayo. Tak urutke iki siap-siap kabeh pokoke. Yo. Neng angkringan. Tuku kayu. Lho. Angkringan ki dodol ceker, dodol ndas kok tuku kayu. Wis tekono. Ya wis ben ora apa-apa. Terus tegese Petarangan tansah rahayu. Sami rahayu, apik tenan ayo. Sing ngenong, ayo. Ayo nganggo mic. Mikir ra ono ya. Bengok. Ya. Ayo. Weruh setan. Terus Dicukur rambute. Sik. Setan kok cukur rambut ki? Le buka ngendi tukang cukur? Terus artine Warga Petarangan. Rukun wargane. Ya sing ngegong. Mikir nang dhuwur kuwi jengkeng. Mangan bakwan. Sing ngegong. Konjur tuman ora. Gentenan kancane kok mangan bakwan sak karepmu arep ketan sak karepmu. Ya. Ya sing ngegong, yuk. Ayo. Dhuwur ki lho. Ngadeg. Nah, Neng Bandungan. Neng Bendungan terus Aku karaoke. Terus Warga Petarangan tambah oke. Apik. Gundul apik. Iya. Ayo terus ki, Mbak. Manasutan. Sing nyaron sik. Sing kae Sing pundi? Kuwi. Ayo kuwi. Wis ayo. Ayo Bim. Agi lara apa ora? Ayo gawe wis. Ayo. Neno. Ayo gawe. Piye arep joget? Aja dipaeka mesake bocah menengan kok lagi masuk angin. Iya, ora masaku kok masuk angin kok pindah-pindah. Maune sing gambang, mau bengi sing gambang, saiki sing gambang mari genti sing nyaron. Ya ora apa-apa. Yo, panas udan. Monggo. Panas udan panas saling-aling. Capek gunung. Ayo gandeng kowe ora parikan saiki girong. Misoa. No gawe. Ayo Mas Bimo. Mengkon misoae kok mripate pendonang-pendonang. Misoa semono. Yo. Misoa. Capek. Wis meneng. Ora usah keloro-loro. Cup. Ya. Wis. Wis kono gek nguyuh kono. Nadyan. Ayo cup. Nadyan wadon
sarta lanam inu mane banyu dek jaman monggo salah siji mengko gentenan dek jaman tak delak yo ya neno jarine wis yo iya sinande-nande Nano sekar bisa gunung desa tangget gelap yo ambil dangdute yo
Matur sembah nuwun. Ya, arep piyai loro ning beda karakter. Ya beda karakter ya mak iya. Karaktere Ika iki alus. Nek si Elisa iki brangasan. Ya. Ya pancen dhewe-dhewe. Ayo. Kowe nek carane kendaraan kowe beda kono. Oh iya. Nek Ika iki metik. Ora saling ngegas langsung dadak kesusu-susu alone mlaku. Nek Elisa iki nek carane truk kae lho didongkrak sik kae lho. Mesine dadak dioglok. Lagi muni. Ya nek wis muni ya. Cara knalpot kowe beda knalpot alus karo knalpot blombongan. Carane woh-wohan beda. Nek Elisa iki salak. Oh, kasar kulite. Ning jerone legi. Ya. Nek Ika iki apel. Ah iya. Njabane ya apik, jerone ya apik. Iya. Pokoke apik kabeh ya apik kabeh. Ya wis dhewe-dhewe. Yo, bajutke pamundutan isih saka panjenengane Pak Kembar. Ya, matur nuwun Pak Kembar sampun papanipun sampun saged kinarya transit ibu-ibu Waranggana. Ya wis nyuwun pangapura karang sinden ki anggere muni mlumpuk. Ya. Wong wedok anggere muni mlumpuk wis. Ya nganti aku le turu kebribenan do cekakaan. Wis kowe wong wadon ki ngono ki ketemu wedok padha wedok. Selagine nuwun sewu wong wedok ki nek melu acara apa ngono ki mesti ngrasani ana. Oh mesti ya. Sing duwe gawe wonge sugih ngono, wedange kurang legi ya. Wong sugih kok nyuguh kurang legi. Mesti eneng engko disuguh panganan ya. Alah, lemper kok isine ming jangan tempe. Ndekno kaya ngono kok ewuh gedhen. Ha iya. Nek piyai kakung malah meneng wae ora tau omong apa-apa. Ha iya. Ya pancen kodrate dhewe-dhewe. Ya. Ayo Mbak Ayu, menika Pak Kembar ya utawa bapake Mas Kembar. Nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi. Oh ya diaturake Mbak Ayu. Nyong, Nok. Jatahmu. Ya. Grajakan Banyuwangi. Engko kuwi apa jenenge iki bingkisan saka PWKS Temanggung kuwi didum ibu-ibu Waranggana ya. Ora usah sing seneng kopi ya njukuk kopi. Elisa sing seneng telek ya njukuk telek. Iya, ora usah dadak serebutannya ditampani sik. Alah ya mbuh iki ora ngerti aku kira seneng nek njaluk lagu kok dadak nganggo dhuwit ki aku jane ora cocok. Repot-repot. Iya, para rawuh iki karepe nek nyuwun lagu ki rasa nganggo dhuwit. Ning aku ngerti penggali para rawuh ki sok ora kena delekke. Ha iya. Wis ben ditampani wae waton akeh. Nggih. Diaturke Grajakan Banyuwangi. Ya. Bawa Banyuwangi liyane Gelang Alit apa kowe sing iso yo? Ya. Dereng saged. Oh ya wis kuwi wae Gelang Alit kuwi dibawani meneh ora apa-apa. Wingi sing nembang sambel kemangi sapa to? Mbak Elisa. Oh Elisa beda, cengkoke beda. Ya. Monggo diaturke. Lho, piye? Heeh. Suarane rak kaya Alfa. Heeh. Napa niku? Montor Alfa. Man. Terus? Urung. Malah sing ngendang Apa ora pembalasan ora. Aku kerep kaget nek ngono kuwi. Saiki gede tak bales. Iya. Geragap-geragap. Ya. Nyeram yai. Noswa
yo kesenian iki dhewe-dhewe ya Mak, beda-beda. Sindenane beda-beda nek cara Banyuwangi ya sindenane kasar ngono. Kolon gunung wetan segara. Heeh. Nek cara Yojo, cara Jawa Tengah enak apa? Oh dialus-alus nek kono kasar. Oh, soalnya mendekati apa Jawa Timuran iki kasar. Ya. Omongane we kasar kok. Oh ya Mak. Ning ya kuwi kasar karo alus ki rung karuan menaki sing alus. Oh, ngono to. Heeh. Aku tahu lho tuku sego ning nganu Surabaya kuwi. Mangan sego karo ndok karo wedang teh. Sampun Bu. Lho mangane apa, Pak? Sego kali ndok kali wedang teh. Ora rasa uga-uga 5.000 wae, Cak. Lho, murah to? Heeh, ngenaki ati. Ning coba kowe tuku gudeg ning Malioboro kono. Iya. Engko nek wis rampung le mangan mesti bakule. Daripun menapa, Mas? Kula sekul kali gudeg kali krecek. Nggih, mirah mawon 100 kalih dosa modar. Iya. Dadi wong kasar iki rung karuan elek, wong kasar iki yo ngenaki yo akeh. Iya. Monggo. Belam biangan aja le ngendang we beda nek cara Ngayoja Solo ya Jawa Tengah ngendang ya lenggah. Kendange sing ditumpangke ploncon. Ploncon ki sanggan kendang. Nek Banyuwangi ora, pengendange malah linggo dingklik. Wo, kendange dipangku. Tak plung-platung blantung tak ora cetha kendangane. Ning ya ngono kuwi keseniane ya pancen ngono kuwi budayane. Iya ya Mak, iya. Mulai Indonesia ki pancen indah tenan kok. Ora budaya, ora werna kulit, ora tata basa. Iya. Tur paling sugih dhewe basa Jawa. Kok iso sugih? Basa Jawa ki sugih dhewe. Kok iso ngono? Ha iki tontonan basa Indonesiane tiba ya apa? Jatuh. Nek Jawa akeh. Nek ngene iki krungkep. Iya. Nek ngene iki gegeblak. Heeh. Nek ngene iki ndlosor. Pirang-pirang to? Mangan we nek basa Indonesiane mangan ming makan tok. Jawa akeh banget. Madang, dahar, nyekek. Heeh. Dekok, nguntal. Pirang-pirang to, Nak? Iya, ngono ya, Mak. Ngombe we nek basa Indonesia ming minum tok, ning nek cara kene ngombe, ngunjuk. Ya, lan sak piturute. Wae Jawa iki pancen ya sugih tenan. Mula aku sedih nek wong Jawa kok ora gelem jenengi anake nganggo basa Jawa iki jane susah. Iya. Nganggo jeneng Joko, Winursita, ngono iki apik ning saiki. Bocah saiki iki lho jenenge Munur Masaku kaya do tiru-tiru luar negeri. Albertina. Ya. Angel banget monggo mbokne jenenge Tugiem. Ha ya. Anake jenenge Albertina. Iya. Wis nyebut simbok ya moh, nyebut bapak ya moh. Saiki sing wantah nyebute mama karo papa. Ya. Monggo nek ana tamu ki wangun ibu mbangane mama. Kok iso? Ha saiki nek eneng tamu bocahe mlayu goleki mbokne rak, tamu, tamu, tamu rak ngelokke mbokne matamu to kuwi. Iya, lho wong Bu, tamu lho malah ora apa-apa. Iya ya, Mak. Rumangsaku kok aneh-aneh. Iya. Mangga dilanjutke, Mbak. Ayo. Tanah India ku meliaring taman
Ya. Matur suwun Mbak Ayu Grajagan Banyuwangi. Pancen yo iringane keras kaya ngene iki no. Ya, ki ana nawala sing dikintun lumantar suwekan dus snack. Iya. Ora apa-apa, nyuwun-nyuwun ora apa-apa. Ibu-ibu panitia masak. Waduh. Nyuwun ramen Roro Jonggrang. Waduh. Ha iki monggo sing biasane sok ramen sik Tatin ora iso melu, ya. Ki goleke wong sapa no? Ya. Roro Jonggrang kuwi digandrung karo si Bandung, ya. Merga negarane bedah Prabu sapa jenenge iki? Boko.
Prabu Boko dipateni karo Bandung, terus Rara Jonggrang dadi putri boyongan ning Rara Jonggrang emoh. Bandung gandrung Rara Jonggrang, ya. Terus engko njaluk reca, oh ya. Terus dadi Candi Prambanan kae, ya. Sapa sing arep tok pilih perane? Angel nok iki. Oh, ha iki. Eneng Mbak Ria Pamungkas ki mbiyen juara peran wanita ketoprak tahun 1000 piro Mbak? 1600 sebelum Masehi. Tahun piro 2013 ki pemeran putri terbaik neng Klaten kono no. Wah iya, ha iki sing putra ya kudu digolekke bekas pemeran terbaik. Ki nek bekas ora ana. Oh. Nek bekas narapidana ana. Lambene terus dipincuk. Ya ora apa-apa. Heeh. Dadi Bandung ya. Ha iki nek ora dituruti ibu-ibu panitia masak iki wong wis masakke awake dhewe rong bengi sedina. Ya. Wis nganti dimasakke angger pendak-pendak pun sami wungu napa dereng nggih? Nek pun sami wungu katuran dahar. Ya. Wah, jan ndok gemak. Ha iya. Jan kene kene ampuh-ampuh nok ibu-ibune jan kene tek do ngupitik. Bokonge ora ana silete kono. Iya. Dadi ndoke metune wutuh-wutuh. Ha iya. Nek ning Yojawana biasane ana sing wong ewo ki ngingu pitik bokonge dikai silet. Dadi nek pitike ngendhok langsung separo. Iya. Kuwi ora mergo ana silete ning mergo diiris. Ya monggo. Ya sak dadi-dadine ya. Ya. Monggo Mbak Ria, monggo jumeneng Mbak. Ya. Ki pemeran putri ya. Alusan. Ceritane iki kok Bandung teko terus Jonggrang. Jonggrange nangis. Aku ra sudi ngladeni karo kowe Bandung. Mergo kowe wis mbedah negaraku, wis mateni wong tuaku, terus aku kon ngladeni kowe iki aku wong wedok sing kepiye? Ning aku tresna karo kowe Jonggrang. Ngono. Terus gandrung, aku gelem karo kowe. Bandung ning aku kudu mbok gaweke candi cacah 1000 dalam waktu piye? Angel lho ketoprak iki nek basa Jawane kanthi wektu sewengi Bandung. Ah terus Bandunge semedi ngundang demit-demit. Ya kon gawe anu apa jenenge iki candi. Ning putrine nek ora ana mbane ora apik. Mbane sing suarane nyeter-nyeter Elisa wae Elisa. Ya dapuk meneh mbane. Ayo sak kowe dadi mbane. Oh beres tambah tak tambahi rasa kuwatir. Iya. Tambah maksudnya koncone empane aja siji tok. Koncone empane aja siji tok. Kok sing menerjemahkan sapa? Mbane siji wedok, siji lanang. Oh, ya. Tak goleke mban lanang aja kuwatir. Mbane lanang sapa? Sik tak pilihke. Aja Bima. Mbane lanang sing enong wae, coba. Ketoke wangun dadi batur ki poreme apik. Iya. Parjo. Ya wani ora. Ora ming. Wani nek Parjo kaya ya, Pak Parjo wani. Ya. Ayo, mengko kondisine iki pertama adegane gamelan muni terus suasana ning jero Kraton Pengging kuwi Ayo gecek-geceket kok malah ngomong-ngomongan karo kancane ora. Nah. Nek ora gelem minggir kancane didak wae. Ya, suasanane sedih, Mbak. Anu Rara Jonggrang sedih mergo bapakne mati, negarane bedah, terus Bandung teko. Wis ra apa sak karepe. Mban kok ya. Ya. Diwiwiti saka gamelan Sena. Turuk. Nuwun para miyarsa.
atur pasugatan Petilan Ketoprak Mataram. Inggih menika paguyuban Ketoprak Mataram Remuk Budaya. Dalu menika badhe ngaturaken petilan Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kadhapuk dening Ibu Ria Pamungkas. Emban kadhapuk dening Elisa Orkaros Kalasu. Wondene Emban Kakung kadhapuk dening Ki Telek Suparjo. Sugeng midhangetaken lan sugeng ngamirsani. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Rebabe telutur. Sedih suasanane. Jonggrang. Lho kok sik? Kowe iki abdi kok. Ban. Sing kewan nen kowe iki ban yo. Mbak kok dadi abdi. Wah, aku du Bandung to iki. Batur, babu. Kok pede men wis arep gandrung ngono. Babu iki aku ro panjenengan iki babu. Mumpung banget aku. Linggo ngisor ndodok. Dodok iki Ndara Putri kok. Iya. Dipiciti. Ndara kados pundi? Aja nangis terus, Ndara. Aja nangis. Pun sik sampun ke sampun. Pun dipikir ben kalihipun terus. Boten sae kedadosanipun mangkene. Nek nangis ge oleh. Wong niku nangis niku bebas. Nek pisanan kudu nangis iki. Lah kudu piye to, Pam? Kok kudu nangis iki piye to? Pisanan tinggal mati niku nangis iki. Nangis riyen. Suwe-suwe ora nangis. Sesuk bahagia. Nggih, Ndara. Lah kahanane ya kaya ngene kok, Paman. Nggih. Atiku susah, Mbak. atiku sedih. Piye? Nek dimatke Ndara kok ayu ya, Mbak. Kok jawab piye arep mau pangan. Wae lek babu yo. Apa arep kepengen karo Ndarane apa piye? Donge mboten. Ning dangusaken mboten kepanggih kalih kanca estri kula. Waduh, bahaya. Terus pundi Ndara Putri? Aja sedih. Ampun muwun. Ampun sedih. Nggih. Ampun muwun. Lah atiku ya lagi sedih. Bibi, Oh, terus pripun ben boten sedih? Pripun kula kedah pripun? Bandung kae nguya-nguya aku. Oh, Bandung? Oh, Tuduk. ngoyak-ngoyak piye? Nguya-nguya pengen. Ampun seru-seru ndak jeblok. Nah, Ampun seru-seru. apane? Lek ngaten. Kok yo ngemat-ngematke bae. Wes kono rada ado. Bahaya malah kok. Yang kurang mangkat sinden 150 cm. Kepiye aku kudu Supados wonten Bibi. boten sedih pangkalihipun pripun napa kula nembang napa kula pripun napa tak gandrung niki babu Wah, nek Ya ampun. wis kono. Ya Nek aku nang kene, nang kene. Aniku bahaya batur. kok malah. Niku batur kok do batur mboten cocok. mboten cocok. Cocok no. Ngapa? Cocok. Rapati apik iki rupane. Pas Rumah sang karo sapa-sapa kok cocok. geleman. Terus pundi Ndara? Aku kudu jawab piye karo Bandung. Piye Bandung iki terus Bandung wis mejahi bapakku. Mejahi sapa? Mejahi. Mejahi niku napa? Mejahi napa? Mateni. Ngerti mejahi iki napa ngerti kula e. Lah napa lho? Ora kleru lho. Wonten setan gundul wae napa? Dodok. Saka kene.
tok tok tok. Tok tok tok. Jonggrang. Apa Bandung? Aja mlengos to. Aku prapta ning taman iki kok banjur seliramu mlengos ngopo? Aku ra seneng kowe. Seneng to? Ora. Seneng aku asli. Kowe batur tak pateni lho. Kalah lho kowe. Iki sapa Jonggrang? Iki abdiku. Wah. Pamanku karo bibiku. Dikenalke sik. Rasudi. Salaman sik. Ora sudi. Lho, kok malah ra. Aku rene iki tak butuhke kowe. Oh, ya ora iso ya kudu kenal kabeh nek seneng ya seneng kudu ngerti kimbane sapa bapak. Abdine ya kudu kenal. Kayak dikenalke sik. Salaman. Salaman. Bandung kok wedi ngapa? Digetawah wedok kok kenalke sik terus pleret. Dikenalke dhisik. Bandung ki satriya. Tetep boten gelem. Ora gelem kok. Ora gelem aku. Lho. Ora gelem kenalan karo ki. Ning nek kowe kepiye wae bakal tak laburi. Lah kowe iki kok apa gelem kok. Ayo Jen kok. Piye Jonggrang? Omongan dhewe wae Dik. Apa kowe bisa nampa katresnanku? Saiki negaramu wis bedah. Ramamu wis tak pateni ana ing madyaning apa? Peperangan. Ana ing paprangan. Piye? Wangsulan aja meneng wae. Ngeses ya kena. Kowe wis wani mak mejahi bapakku. Wes. Kowe ngono kowe? Meneh. Maju terus Gusti. Maju terus Doro. Kowe iki arep Wah. ngepek bojo. Sik. Iki Bandunge kok jirih banget to iki. Ayo terus. Terus Gusti. Terus Gusti. Terus. Kowe tega? Ya. Mbak. Bapak. Modal. Heeh. Kowe iki arep ngepek bojo aku ngapa bapakku tepatene? Ning kok suwe-suwe urip meneh. Ora ono. Bapakne kok urip meneh iki. Omongi. Kuncine gelem kuwi nanggon aku. Kira kowe. Oh yen kowe iso ndalake wis apa-apa tak pinangkani. Kae senengane. Heeh. Senengane. Heeh. Tugelan blewah. Apa kuwi? Semangka kae lho. Heeh. Dilincip. Kon nengoki. Wis gelem dek. Aku ora paham to basa. Kon nengoki iki apa? Piye Jonggrang? Waduh. Ampun Kel. Jelek Bandung. Ora. Bibi diatasi dhisik kono. Bandung. Kowe iki sadar ora? Udekmu mikir apa ora? Kowe iki bar mateni, mosok bar kowe gandrong karo kuwi Gustiku. Kowe iki sadar ora? Kudune nyedaki bapakne mah mau pateni. Udekmu lho. Kowe ming batur aja. Ora sembrono. Iki Aku wong kan maju karo kene kok. Ketoprak kok Bandung kok diutek-utek. Setan tenan deh. Aku ki diperbawana lho, Sa. Lah aku diutus karo Gusti Ayuku kok. Piye Jonggrang? Tetep aku ora sudi dadi bojo. Gandrung sih. Gandrung. Kuning. wong yen lagi gandrung. Hei. Kowe iki meneng kok. Ora peduli bledase. Nyedut ora. Gandrung. Sekonyong-konyong kedhewe oleh. Kuning. Ayo. Kuning. Ayu. Newang. Kuning. Mambu apa? Wah, iki toprake apik, toprake. Toprake apik. Mambu apa iki? Wangi. Kuning ira. Yen mlaku saka bumi sawangane kaya tenanan ketok iki. bisa tenanan ya. Ngasor kepurada
sing kuning nemu kiring Nyaut gue. adine dewe Ndi aku sing gandrung tak pateni kowe Lancang. Lancang di Gusti Ayu. ledong dawa Pak Seno. Lho kok aku. Jaluk perlindungan. Aja aku sutradara kok mengan. Mbok menawa lek gelem kok. ayu lah kok katik pindah kene iki Nyapa lho? wandeng-andeng ilang sisih ndang sareo aku blero to Anggere abdine sik lanang ketok plester cangkeme. Laledong dowong ayu ndang sareya ing pangkon mami dhuwurku manuk Gudawa Minggir. ngerti ra manuk Gudawa manuk Gudawa Manuk Gudawa. manuk Gudawa Oh Gudawa. abrit netrani pun Mbok nyuwara to, Jrang? wis ana suarane Bengok-bengok sithik apa piye? Meneng wae. Ya. Kok debok e. Apa ngaten to Kang Mas? Aja nucuk, Lah tanggap piye? nucuk. Mata panucuk. Rono lho. engko sik Lah wis Rasakan gomek kowe. Salah ge. Mikir dijaluk. ngomong wae. Ya Pak Dik. Sawap sawane wong kuning kareben gelis nendra gunung gambar mung gweng cocok Aja cerak-cerak to. kanono aku ujung ayu emong Rono. kasusunggon kungra beni ayo mubeng Bibire Nio, kowe iki Renio. Oh iya Pik. wedoke kurang agresif manutan bendaramu e mbotok bujuki to Bang asline gelem asline asline gelem asline Ben kono. Mergane Lunga apa ora kono gelem? piye? isin isin oh iya katoke suwek Halo. Gendanono nembang, aku tak joget. Hamulat sira Mas Roro.
mampu watrasane malah kok cetek kan dapat 2 kali. Dapat 2 kali ya. piye Jonggrang Mah, pikiran to tetep aku ora sudi dadi bojomu, Bandung. suwe-suwe kowe bakal tresno karo aku Ora. sawangan to saka sirah tekan sikilku sawangan engko sing ra cocok sing endi engko tak benakne Kabeh ora cocok. wis tau weruh kok kowe Urung. lah mula buktekno mbok menawa siliramu kuwi kepranan Ora. Aku ora minat kok. Ketoprak ora minat. Gusti manggelem. Niku sugih lho niku. Lho, sugih duwe apa? Duwe apa wae? Sing ora duwe men isin. Mula ket mau beruber wae. terus Wes. Bandung, pamane kowe karo kuwi karo aku wae lho. gak Lho, rasut kurang apa lho, kurang ayu, apa aku kurang ayu, kurang cantik. Tangan Wes, karo ndoro kuwi lho. Bandung cocok karo Bibi. ora krempeng Ya ora apa-apa, diwolak-walik iso. awak kowe aku wewe ya iso Ora aku ora iso. oh Apa bedane tahu karo bakong? Apa? Apa? aduh Nimas aduh Yai timbang ono katres nanku ora-orane yen kowe mengko dadi bojoku kuwi bakal tiba ana ing jurang ora. Kowe bakal tiba ana ing babut kasur babut pramudane. Apa kuwi? Ya kasur sik empuk. Kowe bakal Aku nemu wis duwe kamulyan. kok. Aku wis duwe ning omah. Aku ora butuh. Ora butuh apa? Ora butuh kuwi mau. Bener ora butuh bener. Leres niku Gus. Piye? Nek mboten purun leres. Lah mau jare kon gelem kok saiki kok leres. Anika bayar kula e. Loh, nyogok berarti. Tangke. Lah kok ya gelem? Aji kula terus kita ganti jenengan. Kok kowe belum disogok karo Bandung? Omo. Ora sudi aku nyogok kuwi. Gabrak apa? Jare gelem. Ya ndang ngono. Mbok jenengan mawon. Aku mah Purun ngoten lho. Gelem ya ngrang. iki jane iki sing gandrung sapa to? Sing gandrung nika kula Lah ki kok bilane. kowe melu-melu? Nika men mangke nek kula muni purun nika Nadyan sak kedep netra Kinang ya usada Jonggrang. Piye? Mumpung sabarku ki isih lho. Upama mengko entek sabarku yen kowe tak rudo paripeksa piye? sip niku. Ana pasale. Ora.
Klapa muda Jonggrang jaluk candi. Jonggrang. Yen kowe gelem dadi karo aku, kowe bakal mundhut apa Cahayu? Bandung. Weh, Kosek to, sing jaluki aku. Kosek to. Duduk, duduk. apa penjalemu bakal tak turuti? Aku gelem dadi bojomu Bandung. Ya, Nanging aku duwe bebono. bebono apa? Aja waton aja sandang karo pangan. Aku njaluk Ya, anak 1000 sewengi kudu dadi. anak. Heeh. Candi kok anak piye? Candi to. Kleru berarti. Ya ora dadi sewengi kok. Ya moko kerja bakti. Yo, tak sek. Jalukmu apa? Jalukmu apa? Aku njaluk kosek to, aja ngono. Aja grusa-grusu. Iya. Aku njaluk candi 1000 sewengi kudu dadi. Aja mbok-mbok, Lah apa kene, penjalukmu kuwi wis sepele. Tunggunan ana ning taman. Aku bakal nyipta candi 1000 wektu sewengi Jonggrang. Yo. Mate kaji. Ayo mate kaji yo. Topo. Tok. Ngitung. Nggo sikik le ngitung iki nggo sikik. Yo ngomong iki pengen ngomong. Ben aku ben ngomong sikik kowe iki menengo sikik. Iya ning ngitung nggo sikik. Jonggrang. Piye, Bandung? Wis tak bukteke pinaka katresnanku wujud candi 1000 wis. Wujud. Kosek. Diitung dhisik. Hitungan siji Mama, mbok. ayo diitung. Hitung. Hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Iki kok. Candi apa? Iki ming 6 kok tekan 8. Candi ya iki candine iki. Heeh. Ah kok ming 6 kok le ming utung roras. Biro. Rusuh. Ngawur le ngitung. Pinten? 1. 1, 15. 15, 300, 500. 700. 700 setengah. 800 kalih likur. 900. 900 selawe. 190. Loro. 992, 995, 999 Doro, kurang setunggal. Durung. Mbok dibaleni meneh to. 1000. Dadi aku ra sida dadi bojomu Bandung. Jonggrang. Ilustrasi iringan ya. Baleni. Jonggrang. Jonggrang. Kandhane to. Karepe Kisban kae iki iringane sing serem. Jonggrang. Jong ora kok wo. Iki tundak. Ayo. Jonggrang. Piye? Kowe mbeda rasaku. Aku ngerti yen kowe tumindak culika marang aku.
Nyatane durung wektu esuk kowe wis nutuki lesung supaya jago-jago ben kluruh. Iya. Iya. Pancen kuwi. Oh. Iya. Supayane kowe ora sida bojo aku. Yen mangkono genepe 1000 kowe jograng. Tung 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 tung. Gusti Putri. Iki patu lho iki. Iki patu lho iki. Ora sembarang. Watu ki meneng. Watu meneng. Ora obah. Ya. Watu ki ra entuk omong. Ora oleh omong. Berarti menang bae. Dos putih niki. Nek ora ngono kuwi to. Masa kabeh ditutuki. Apa? Korek. Mari. Kok mari. Wis. Ya. Anu. Apa niki sampun bubar? Nggih, kowe arep kepiye wong jograke wis dadi reca kok. Ya, ganepe tambah reca kirik siji, abdine sing lanang disebut dadi reca kirik. Tok tok. Nah, brangkang. Tok tok. Sik. Ming reca kok menerke recane jonggrang. Arep kudune menang bae. Iki njaluk tambahan saka sutradara. Yo ayo. Ha iya iki awake dhewe wis ketoprak wirangasa tenan ya ta. Lucu lah aku mau. Ya ayo bareng-bareng jaluk bayaran. Ngadep Pak Sutradara sik. Oh aku sih. Peran utama. Piye ngopo? Pak Sutradara Nggih. ketoprake sampun. Oh, nggih matur sembah Nah, nuwun. keterangane pripun? Niki keterangane mang nyuwun ibu-ibu sing tukang masak. Yo. Piye? Nek nu gentenan kono. Ya kok tak kei dhewe lho. Kayak apa? Ya duit. Tenan lho. Ngono bar pentas. Yo, wis yo. Ya nek bar pentas yo entuk dhewe-dhewe. Wis bali wis. Wes, rampung. Wis sesuk golek tanggapan liya meneh. Isih iki keblongan. Sambatan iki sambatan. Iki sambatan. Sambatan. Kanggone sedulur kok. Oh iki ana susulan saka ibu-ibu tukang masak. Napa? Oh matur nuwun sampun dipun paringi fragmen benjang-enjang daharipun jenang. Amin. Ya wis. Pun alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun nggih Pak nggih. Nggih matur suwun. Sampun, Pak. Nggih matur suwun. Nyanyi sik. Apa? Nyanyi. Kekir nyanyi po. Arep nyanyi apa, So? Nyanyi duet karo Mbak Ria maksudnya. Ya, ora apa-apa. Ya diaturake sing gampang wae. Ora sanggup bawa apa, kuwi njaluk apa? Rondo kempling. Rondo kempling. Oh ya, rondo kempling ya. Kaling-kaling ngono. Wis ora ketoprakan iki, wis ora ketoprakan. Iya. Yo. Yo, tekano. Nang ning bukane geder, ndak gelo wong arep nyanyi kok. Ya. Soale di streaming men viral. Ya, ya monggo.